Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Ratu Iclik Jawa Timur, Queen Sainem Official, guys. Sainem iki duwe cerita yang sangat membagongkan ya to, periclikan perkentuan ya, pokoknya seputar perkentuan. Ora kentu ki urip ki ora penak, Bes. Paling penak ki wong urip iki ngiclik. Ngentu ngetokne gejo. Kunci rahasia wong urip sehat olahraga jantung adalah kentu ngiclik. Ngono, ngiclik itu baik kesehatan untuk jantung ya, Bes ya. Untuk jantungmu itu tetap berdetak, terus tetap apa ya, iso berfungsi, getarane itu menyehatkan, Bes ya. Abaikan baju-baju di belakang ini mau aku paket karena anak rantau ki kekurangan tempat yo. Arep tak paket jan ojo ihrokan saya aja. Iya, Bes ye. Emang iya, Bes. Nek isu-isu cowok paling powe nek ndoke dikukuri. Jarine ndoke iki dikukuri, diintir-intir ngono, iso keri-keri, terus iso nafsu, isu-isu. Coba tolong sing lanang-lanang iku kumeno. Aku ki entuk curhatan. Ngene lo yang nek nyelok aku ki yang mana ini masalahnya, yang di sini atau yang di sana? Jarine cowok isu-isu tangi turu males-malesan dek kamar, terus malam mah iku mesti kenapa kok ngerogoh endok dikukuri tipis-tipis ngene, terus mari ngono diintir-intir apa iki bolane endoke ngono kae. Jarine keri-keri enak, mercing-mercing, mringis-mringis karo bayangne bawuk ngono. Kanca-kanca kuwi kelakuane berarti ngono. Berarti kalian semua iku juga ngono kuwi ya. Jangger isuk ki ngremeti endok. Ndoke kalian ki mau remet-remet dhewe, terus mau nganu gasak-gasak dhewe ngono. Iya, Bes. Tapi nek cewek iku aku nggak ngerti ya, lek cewek keseluruhane cewek itu nek isu-isu nganui puting susu enggak. Nek aku sih enggak sih. Nek aku cenderung ke enggak. Ngerayai bau isu-isu juga enggak pernah sih, enggak enek apa ya, enggak enek istimewane koyo cah lanang ndoke dikukur saben isuk keri terus enak, pantesan ya. Akeh cowok-cowok ngene. Paling penak ki nyapa isuk-isuk ngono. Paling enak ngukuri ndok. Tak kira iki guyonan gitu loh, dulu-dulune iki tak kira niki guyonan, tak kira niki ngapusi, tak kira ki apa ya, yes, nggak mungkin gitu loh. Wong biasane aku tahu ya, aku ngemut ndok tak nggih dolanan pas iclik karo cowok ngono, tak mut-mut rada kesedot banter titik ngono, jarene kok loro gitu. Ojo banter-banter gitu. Seperti halnya cowok lek ngempeng pendile cewek ya, ngempeng pendile cewek iku lek kena untu apa disedot rada banter titik iku nggak enak. Beda karo enek susune kayak gitu. Beda karo ibu menyusui. Lek ibu menyusui memproduksi susu buat bayi disedot diempeng iku enak gitu loh. Kerine iki bukan keri nafsu, kerine iki karena mentek-mentek kaken susu terus disedot bayi ini kuwi enak, lega plong. Tapi nek adewe bercinta kaya cilik kentu pas ngemii cowok ya. Ngemii cowok ngono ki lek disedot banter titik enggak enak. Iki tips buat cowok-cowok ya, nglamuti susu. Lek pas nyusu cewek iku ojo disedot. Lek pas iclik dikelamuti. Sing keduane iki main gaenen dolanan karo pucuk ilatmu atau dikelamut-kelamut tok kayak gitu, dikelamuti di mau dilat karo ilat kayak gitu. Iku luwih enak daripada mau sedot kayak ngempeng bayi, ngempeng ngono kae. Cah cilik ngempeng ku enggak enak banget. Iku tip buat cowok. Ayo sing cowok-cowok komen jare isu-isu tangi turu ngukuri endok iku paling penak. Sharing-sharing, Bes, sharing-sharing, semoga menambahkan birahi, menambahkan kesehatan jantung kalian, menambahkan ben awet nom, ben kita tetap sehat, awet urip. Ojo lali iclik, ojo lali bolu kucuruk tetep kucuruk, ojo sampai waras.
later. Jan kurang ajar tenan. Dominan dunya iki akeh kok. Akeh manusia sing pantasine nyeleneh. Ya jenenge wong hiper seke sing ganda, ora enek njaluk diciptakne. Ya terah. Lah aku dek iki laptop tok ya didebat wong-wong ya. Tak omongi lha kowe kere utekmu mesum. Dadi bangane sugih manuke ra ngaceng debat ngono. Engko lek kadang netizen ngomong apa tak debat ngene, tak pancing-pancing gak terakhir, tak pancing-pancing ben manusia satu siji lan siji niki piye sih pantasine ngiclik, piye pantasine kentune kayak gitu loh. Akhirnya mereka akan berbagi. Aku ki ngene, aku ngene, satune ngene dengan satu orang lain itu kan tidak sama. Akhirnya kan podo curhat ya. Akhirnya podo pantasine itu berbeda-beda di dunia ini. Jadi ini aku eksperimen dengan orang itu. Sebenarnya aku memang gitu eksperimen bolo ya. Kalau aku nek bahas ijlik ngene iki bukan berarti kita itu wong bejat, tidak. Mempelajari nafsu individu itu misalnya sampean nafsunya beda, aku beda, temannya lain beda, cowok beda, cewek beda gitu. Ada yang lebih gila itu cewek biasanya. Nek cewek itu kayak duwe nafsunya kayak ganda daripada cowok. Karena apa? Dia itu punya nafsu internal karo nafsune iki karo ndek jobone kayak gitu loh. Di saat kan ada dua, cewek di saat monopos ngocek duwe nafsu. Kuwi kok nafsu puber terakhir, puber ya wis selepas monopos kayak gitu loh. Sebelum monopos iku nafsune double gitu. Lebih kayak gitu. Lek engko lek misalnya monopos iku engko satu hari katakanlah 2 kali 3 kali, engko malah nek jedane iku malah ijlike 3 hari sekali kayak gitu. Iku cewek bolo. Kadang iku cewek iki nafsune ganda apa? Dek iki rangsangane ada dek susu, dek tetek, dek bau. Terus kadang ada nafsu rangsangane dek leher karo telinga kayak gitu. Nek cowok beda. Nek cowok iku cenderung cuma ya kadang ndek puting susu juga, tapi nggak kebanyakan, nggak banyak cowok yang seperti itu. Terus dia ini lebih ke imajinasi kayak gitu loh, pengen gini kayak gitu. Pengen imajinasi ini diemut doke, dimut manuke kayak gitu. Nek cowok itu pokoknya kayak kadang-kadang ini kayak aku kian sing duwe cik ganda yo bingung juga lah, tapi ya ada iso nganu lah, mengurangi dewe, menahan nafsu kayak gitu. Ya sampai piene ada ciptaan hiper pengen ini pengen ngono, tapi pengen tok urung nglakoni kok ya mungkin ya mungkin ae nek gelem kayak gitu, gak gelem ora sing ngono bolo terus sampai waras tetep ijlik. Waras iku menyiksa batin. Dadah besok lali panggah kentu ya bes.